lungkas poso, di lungkas poso, di lungkas poso, soan melu poso, cik isu we sambat sepo, awan patung tuku sego maghrib tetep melu buko. Manusia, kue orang api kau yang kuno kue, wayai poso ya poso, wayai orang poso ya orang poso, kafe kue sono wayai wayai mas, orang kau yang kuno carane, astagfirullahaladzim, masya Allah, kau yang kuno ngaku umatnya kanjeng Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, enggene orang poso, astagfirullahaladzim, esok maning edisi beli, tunggu. Kamu borang masih kursi aja toh, temenan itu masih dibeleni ya wis, tak cek lubanganmu ya nanti pamit, assalamualaikum istidik, eman-eman pengen gue lah ayo astagfirullahaladzim angel angel kandene ni astagfirullahaladzim as wih lewat rata kon walah tak kira ana wong nang kono wis lari nyolong apa ana ndi kowe ya loro nemu yo nyolong iki poso-poso dusa ngapa ya sekali lho yo panas-panas mrene kepenak ya sekali iya yo pokoke poso-poso gerba dan rehat sekali iya tak Mantap.
Saya apa tanda-tanda Gusti Allah ngapa-nyokon muka yuk, apa jangan-jangan godaan setan. Aduh, tapi rapapalah sikat enak. Aja seru-seru. Wong akeh nang sawah kudu ngerti. Astagfirullahaladzim. Tolong aku poso. Ora? Ya Allah. Dosa. Alasanmu ngapa? Ngombe bereng apa? Bintang. Panas, cowok. Oh. Dia bukan suatu alasan. Kanjeng Nabi wi poso-poso nang padeng manuh, padeng pasir kana. Wi kuat siro, ora kuat ora kaya ngono. Astagfirullahaladzim. Aja maning-maning. Siro kaya ngono kuwi dosa. Astagfirullahaladzim. Wis. Riko ki serasa kucih ngempani ora, ngenai duit ora. Kok kucih ngrewangi ora, wis kan lungguh-lungguh. Lah. Lungguh-lungguh. Sergrujuk maning. Ya, Dek, grujuk piye? Telas ya wis. Grujuk maning. Lungguh-lungguh. Lah, ngrewangi ora. Duh. Nyambut gawi. Kok sesuk ayu pertengahan poso kena duriaya. Aku tutupku
podong. Karan mau ora sahur yang janano bener ngerkon sahur engko set engko set ah nyong bocah nunggu ning nyong tong rampungan iki siji engkel ta siji pas banget iki nyang beneran makan siji wes ya iki bener-bener saya bingung wes iki gampang. Oh, wes. Ayo, yuk. Ini. Astagfirullahaladzim, uang kono do poso kok ya angel temen kaya ora ana wulan liya dina liya warung iki ya buka endine warung ngono bakule ndek. Astagfirullahaladzim, lakuane ya kul papan diejel tanggone Firmon murid Namrud. Astagfirullahaladzim, lah mencukrus. Ora sopan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Riko ye wong tuwa kaya marai raposo. Marai marung media ngudut kaya ngene ke marai cano menung apa karpe. Astagfirullahaladzim. Always Riko. Maring musto, langgar arep ceramah ora nang warung. Kene iki nyong ngomongi sira do ki men ado melu nyong ayo sama padha-padha maring surga nyong mau ati nyambut dewi. Oh terus iki mau mamarno tok kira arep ngasani nyambut dewi malah ngeseng nonton emblek jere ngono nang anak pojokan ya ora ono poso-poso emblek le tekan kene malah wis tirik-tirik
panganane karo panganane gorenge astagfirullah lha wong wis kadung mlebu lagi terbukan pas kok sawah tak gratis iki sing marai kena ayo sing marai lha kok kepengin kok anu ya anu kor bakule dhe mau kae es teh karo emi ndoge telu ya malah melu-melu lu pesen ini kok jenis kiai kepriwe kosit enggak lo dikasih kok nampak riwe kosit sabar riwe emosi wong nomen setan sabar kosit entang tak muni muni ya le enyong enggene ngomongi cah semene akeh sing ngalam donya enyong kene saya butuh energi butuh tenaga le nek ora ana asupane madieng ya ora kuat ya pingsan ya akhirnya melo madieng gawe kan kul berarti kita padang bersama tas ya kul Pak Haji karo ai esteh hiji karo emi ya ndoke papat. Kayak geblak. Ayo dilungkas poso, dilungkas poso, dilungkas poso.